hari kedua ya diingi kaya kapok-kapok tenan ya. Oh sesuk bakalan ora poso ya sesuk. Ini ternyata rasanya menyiksa banget. Ternyata begini rasanya. Ya paling maklum lah aku soalnya sik pisanan ki yo ngono kuwi rasane. Tapi nek wis teko sore buka ya ta. Engko sesuk ngono eman arep ora melu sahur eman. Akhire ya melu sahur. Ya panggah posone, ya panggah kerjane. Rasane wis beda karo dek ini. Ki hari kedua ngene iki wis beda rasane. Wis biasa banget wis. Wis dek ini kan rasane ngelak tok. Saiki ning luwe nek ngelake ngono wis malah imbang daripada nek ngelak tok wis bahaya jan menyiksa. Tapi wis ngono imbang ya.